Main game sinyal ngelag, susah sinyal saat live streaming, atau internet nggak tenang gara-gara sinyal sering hilang? Main game ngelag temen saya. Aduh, sinyalnya mendek ini. CDN solusinya. CDN satu-satunya SP yang memiliki server GGC dan VNA di Indramayu dan Cirebon dan didukung oleh tenaga ahli di bidangnya. CDN, Wifi rakyat, kualitas pejabat. CDN, Wifi Nenani. Aduh, delat mainan harapan balik. Barang kita ku wis terlanjur zaman yang bijang. Priwen kini ya. Pusing. Emang gini ya lihat. Lah, ikaw lah bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana apa din? Pokok yang marah di mene. Mas Bijang, buru beli. Nani ku harapan balik. Emang nani semai buru dini ta? Iya mau bengi mas. Ngira nggak ngomong. Sikawit lagi kanku. Bawa dewek aku. Harus balik. Terus tahu baik. Mau telepon mani. Terus priwen hubungannya kita wong loro mas. Soalnya dini ku terlanjur sayang nih mas Bijang. Dini ku wede mas. Setelah nani ya balik, mas Bijang ku malah ninggalakan dini. Edin, eri yang karo nani kuat. Turu anak ikatan pernikahan. Tadi sira ku gina aja wedi. Eri ninggalakan sira. Percaya. Karena eri yang pada baik din. Sayang di sira. Iya percaya mas. Tapi priwen, lamun misalnya nani ya weru. Yang kita wong loro anak hubungan. Barang nani kan CS kita mas. Malah nani ku sedurungnya maka Taiwan nitipakan mas Bijang ning kita. Kon jaga mas Bijang, kon ngawasi mas Bijang, bari aja sampai mas Bijang ku selingkuh karo wadon sejen. Malah sekian kita dewek sing demen mas Bijang. Is aja terlalu dipikiri di. Sing penting kita wong loro bisa jaga rahasia ning hubungan. Terus mader gak? Nani balik gua cuman cuti. Ku gak makat manu. Iya ya mas ya. Masya Allah, sabrang aku sih melenas-melenas. Barang sabrang lagi larang. Assalamualaikum, Mbak Dini. Waalaikumsalam, Masya Allah, Dani. Ya Allah. Ya Allah, teka kapan, Nok? Mau bengi, Mbak. Ya saya mancing beta. Wis kah, ning jaba bae enak adem mak angin. Ya wis mene mangga dodok. Ya. Ya Allah. Ki, Mbak. Oroli apa-apa nani nek saanane bae. Ya Allah, oleh-oleh sing Taiwan kesugunyanan. Iya, Mbak. Oh iya, Mbak, priwen kabar sehat ta? Alhamdulillah waras sehat, Nok. Nok nani si orang ditakoni maning gaya waras sehat. Ake duitnya pisan. Ah, bisa bae Mbak Dini. Bu temen gak ah? Oh iya nan, Bijang wis marak durung. Ya mau bengi si teleponan bae Mbak karo naniku. Ngomongnya si mengke arepan dolan. Ngomongnya si wis kangen. Ya iya telung tahun ora ketemu pasti kangen. Oh iya Mbak, priwen selama 3 tahun Mas Bijang ditinggal ning naniku. Ilo karo bocah wadon beli. Wis tenang, Bijang mah wong setia, orlok makanan, orlok makenen. Apa maning karo bocah wadon sejen buru dini ya sih tak labrag. Percaya Mbak. Oh iya nan, sira balik li cuti ta priwen. Iya Mbak, cuti mung sebulan.
Terus pengen nani si lamun Mas Bijang serius ka. Pengen padu kawin dikit baik. Tuli nani aku mangkat maning. Priwen jare Mbak Dini. Mbak, priwen jare Mbak Dini. Jare Mbak Dini sih apa sing terbaik menurut Sira baenan. Kan sing jarane Sira, tapi sing ake-ake biasane bakat tes kawin terus ditinggal maningku bisa jadi bebanan. Beban apa sih Mbak Dini? Ya biasanya bakat tes kawin kan lagi romantis dan barang ditinggal. Tentunya kan beban rindunya gede. Misalnya Sira beli kuat nahan rindunya, pasti Sira ditutup jalur balik maning. Terus masalah kiriman, lamun Sira beli ngirimi, yang kun lakinya Sira. Yang Sira ngirimi, tentunya anak pihak keluarganya Sira sing iri. Enak bae je, dau kawin, durung nafkahi, wis mangan kiriman. Hunan, mengkunan bebane. Iya Mbak, Nani gak usah tak pikir mateng-mateng. Insya Allah, Nani ku bisa melewati beban kun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nang Bijeng. Arep dolan ngani ta? Iya Pak, ana tepan Nani Pak. Nani dolan ning Bature, ning Dini. Ya wis ayo, dodok pa dikit yuk. Kok ditelepon. Iya Pak, suwun Pak. Iya. Mek dodok. Nani ku ya Mbak, wedi Mas Bijang ku kecantol ning wong wadon sejen, kagembang ning wong wadon sejen, sangkane Nani ku gagin jalu kawin soten Mbak. Siapa kini nelpon? Bapak kini. Assalamualaikum Pak. Apa Pak? Ning rumah ana Mas Bijang. Oh iya Pak, kok Nani balik ya Pak? Ya wis ya, Assalamualaikum. Mbak, Nani ini balik dikit ya. Ning rumah ana Mas Bijang aja. Mbak Dini melu dolan beta yu mana? Kok maning dan Mbak Dini arep nyetrika. Oh, ya wis, Nani ini balik ya Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh gawat, Nani arep ngajak kawinan. Ketemu Mas Bijangnya gelem bae. Terus priwen, kita nek wis terlanjur sayang nih Mas Bijang. Pusing. Oh iya, Bapak kerja lagi apa nah? Masuk sih Pak, ini sawah Pak. Tapi gimana Pak? Ana ning rumah lagi dalam TV. Oh iya nang. Bapak nira lah. Pengen beragane barang karo Pak RT kan. Terus sanja ning bokira lah ya. Sap sih jomblangi Pak RT. Iya Pak. Iya. Om Nani. Priwen Mas, kabarnya sehat Pak. Alhamdulillah sehat. Priwen tangan blening Nani. Isya. Jora papa. Oh, ya wis gak. Bapak maju dikit ya. Nang, Jeng tinggal dikit ya. Nok. Pak, kok diem Pak? Saking bae beli Pak ngomong nih Mas Bijang nih. Nani wis bener-bener yakin. Wis bulat pikirannya. Iya Pak. Ya wis duduk Kak. Duduk Kak, Nang Jeng. Iya Pak, turun Pak. Oh iya Nang Jeng. Bapak pengen ngomongin Nang Bijeng. Ora apa-apa kan? Iya Pak. Arep ngomong apa? Mangga. Mengkene Nang Jeng. Sira wong loro kan wis pada senenge. Wis pada demene. Jadi Pak RT pengen takuni Sira. Sira duwe niat bener-bener beli karo Nani. Insya Allah Pak. Ada yang gue niat bener-bener Pak. Karo nok Nani. Ya wis. Bakat Nang Bijeng duwe niat bener-bener karo nok Nani. Aja kesuwen. Nok Nani ku balik mung sebulan cuti nang. Dadian bisa Pak RT pengen Sira karo Nani kawin secepate ning bulan kian. Sedurunge Nani mangkat maning. Ya kun ga kembali maning ning Sira Jeng. Bakat Sira siap. Ya wis Pak. Nok Nani. Payin dirang waktu. Kanggo berpikir. Iya bener Nang Bijeng. Ya wis, engko bakat Nang Bijeng wis kepikir.
siap atau durunge ngomong baik nih Pak RT atau Ninok Nani ya. Iya Pak. Ya wis, Pak RT nih maju dikit. Nok, Bapak maju dikit ya. Iya Pak. Iya Pak. Tinggal dikit. Ya wis Nok Nani. Mas Bijang balik tipit. Oh gampang. Oh bengi jelemin maning. Soalnya kan Mas Bijang ya kudu secepatin Nok. May keputusan Nok Nani. Iya wis iya mas. Oh iya Mas Bijang, kok dikit ya aja gemek balik orang kelingan. Eki mas, kanggo mimi kaji karo bapak kaji. Oleh-oleh sin Taiwan. Ya seanane bae ga mas. Sunok. Ya wis Nok. Mas Bijang ngarep pamit tipit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya mas. Iya Nok. Ya Allah, mudah-mudahan Mas Bijeng lan wong tuane siap dan ngerestoni. Amin. Lah, iku lu Mas Bijeng ya. Mas Bijeng. Mas. Dini. Priwen, Mas Bijeng sida kawin ulankin karo Nani. Sira bro jar siapa Din? Kan Nani terus dolan mek kita mas. Terus cerita kabe, ya Nani balik ku cuti mung sebulan. Terus ngomongnya ku, padu nikah bae aja karo Mas Bijeng terus mangkat maning. Iya Din. Mau ga bapak niku ngomongin Riang. Yen bisa secepatnya bulan kin ki. Riang karo Nok Nani ku kawinan. Terus Mas Bijengnya gelem kan? Priwen dini nih mas, dini ku selalu sayang, dini ku selalu demen nih Mas Bijeng. Dini ku mau ditinggalkan nih Mas Bijeng. Iya sayang. Mas Bijeng gak ngerti. Dini aja khawatir. Mas Bijeng ah sayang nih Dini. Mungkin gak Mas Bijeng lagi berpikir pilih carane sing kira-kira bisa nolak ning keinginan Nok Nani. Tapi ora gawe tersinggung ning Nani lan bapane. Iya mas, dini percaya. Baka dalang-dalang video ni busut official lo kadang-kadang gawe gemuyu dewek ngengir dewek. Kapaji, Ah, cicipan lagi kopi Taiwan. kopi Taiwan. Oleh sih kan dimi. Dipai, Mas Bijeng, do balik jadi nane. Ah, nani ta. Tapi jarta cuti jemu sebulan bermakat maning. Iya wis bener. Yang prian maning sih. Luru pegawai ni kena ta kangelan. Sekinta ete ku enak, bisa mula sawah. Siapa tahu tayaw li gadean. Ya iya bener. RT mula sawah gadean no. Tiwase duite wutu. Oli gadean sawah, bisa mula sawah. Ya, terima nabung bae lah. Iya kakak Ji, barang pirang-pirang kan garap sawah gadeane. Barang eta mi ya. Kang Kaji kedua pikir mi. Pengen gagian ngawin akan bijeng lah. Bari bocahku dua pikir pengen menggawe kon ka. Ajang kal dina dolan bae. Kari wis rumah tangga kan tentunya bocahku dua pikiran kanggo masa depan. Demenane balik ke mung sebulan. Iya ya kakak Ji ya. Ari anak us rumah tangga tak kita sendiri wong tua nih lu pikirnya lega. Ya kuniku mi. Aduh. Ya dari temen Riang nih ya. Arep mai jawaban apa nih Nok Nani? Emang tak akui yang sebenarnya Riang ya masih cinta Nok Nani. Yen bangen kita wong loro pernah ngucap janji. Yen kita wong loro udah disiji. Tapi sekian berubah setelah anak kehadirannya Dini
Ingati ni Reyang. Aduh. Kenapa ya? Hati ni Reyang tadi bimbang. Tapi masalah kian. Ada sampai berhubung tua ni Reyang. Sebab laman weru. Pasti. Wong tua ni Reyang nyetujui. Wis. Pokoknya Reyang kudu bisa. Upaya alasan nok nani. Dok, Nun, mana ya dudukan dikit. priwen Pak. Priwen bejengnya. Wis may keputusan durung. Durung Pak, tapi jarene aku mau bengi ku ya Pak. Arepan dolan mene maning. Tapi ditonggoni ku mau bengi. Ora teka-teka wonge, ora sida dolan menene. Bokat lewat telepon sih nok. Ora Pak, durung. Ya wis sing sabar. Dienteni bae nok. Iya Pak, tapi Pak, priwen ya, lamun Mas Bijeng, may jawabannya durung siap rumah tangga. Ya nok nani sing sabar. Terus nok nani sing percaya. Yen jodoh pati blaiku wis ana sing ngatur. Dadi aja nok. Bakat Bijeng wis cukup sira sampai kapan beda. Sira pasti dadi siji karo Bijeng. Iya Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bocah kita. Mangga dah. Aduh. Mas Bijeng, duduk. Iya Pak Kasuhun Pak. Bagian papen daur ya. Mas Bijeng, kenang apa? Jare mau bengi ku arep dolan mene. Tiwas tanani ku ngenteni, tapi Mas Bijeng ora sida mene. Maaf ya nok. Mau bengi ku Mas Bijeng aku. Sore aku keturuan. Terus HP ini Mas Bijeng aku tak silent. Di biku ana wong telepon, ana wong SMS. Oh, makonon. Ya wis, ora apa-apa Mas. Ablian na ning umaya. Arep idolan niya bukat ngatonak na napapa ne. Hah? Ana Mas Bijeng. Oh ya, punten nang Bijeng. Priwen hasil keputusan nang Bijeng. Apa nang Bijeng siap ngawinan ini bulan kian? Nok nani. Maafkan Mas Bijeng ya. Mas Bijeng durung siap menjalani rumah tangga. Mas Bijeng masih pengen menikmati masa-masa muda nok. Nok nani aja khawatir. Mas Bijeng bakal ke Gembang ning wadon sejen nok. Mas Bijeng pasti setia nungguin nok nani sampai kapan baik. Kunok, wis krungukan jawabannya nang Bijeng. Dadi nok nani aja pikiran sing ora-ora. Percaya ning takdir. Yen nang Bijeng takdire jodone sira wis suatu saat kapan baik pasti dadi siji karo sira nok. Tapi Mas Bijeng janji ya, orang yang nanti cintane Nani. Iya nok. Halo guys, assalamualaikum sedulur beselut official KB. Sing pengen kawinan landang dan pengen kaya nok Nani ki hubungi bae ning Pinky Alpin. Nomornya nih kayaknya Kia. Cantik kan guys? Apa maning dirimu badannya kayak saya. Wis aja khawatir, bajune ake guys sing muat. Ya,